luweh-luweh rezeki kula tumurun dumateng sinten kemawon kagem ngibadah. Allahumma tenda ikram taun 98 wonten Mekah bareng Kyai Haji Muklisin Gunung Pati kula diparingi biaya kalian Allah ONH plus lewat PT GII 98 kalian Pak Gusali kantore BPD Tower kula dados staf wonten mriku kalih 98 kula kepanggih para syekh para yai ditambahi asma Haji Muhammad Syakirun. Dadi nek ketuane Adaria Mengkiran Kirun ya ora apa-apa. Lah munggah kaji ping pindho diceluk Kiran Kirun. Piye to yuyu. Wong nek tulisane ngono ya. Ora kok njaluk diceluk haji ora ya weni mas-mas apa piye. Lah Kiran Kirun kaya nyeluk anake ae. Tak jaluki mik emoh. Astagfirullahaladzim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Pun nggih. Haji Muhammad Syakirun dawuhe Ustadz Syakirun iku wong insyaallah ahli syukur. Kula riyen arep diparingi khairon kula mboten purun khairon niku jere apik dhewe. Kula njaluk Syakirun muga-muga saged syukur. Taun 97 kula tinimbalan ngersa dalem ingkang sinuwun sampean dalem. Gusti sinuwun pakubuana ingkang kaping 12 Kraton Kasunanan Surakarta kula ditumpun tambahi jimat asma kesampiran pangkat Raden Ngabehi Gunawiruna. Lah wingi munggah Kanjeng Raden Tumenggung Lebdawiguna KRT. Sing nyeluk Kirun ora wedi aku Tumenggung. Ning resikone dadi dagelan nggih ngoten niku. Pak Wali rawuh, Pak Wali rawuh, Pak Wali monggo. Pak RT kuwi lho, Cik, Pak RT monggo. Kirun cah cilik-cilik. Ron Kirun. Ngono kuwi jek ditambahi Kirun lambene jeber. Alhamdulillah. Niku sing barokah marai laris ngene. Mula nek diceluk jangkar niku leh nyeluk kalih sayang Mbak Yu wau nggih kalih sayang lari-lari niku kalih sayang niku ndongakne kula alhamdulillah. Lah kula dadi kaji sokeh. Sokongane wong akeh. Duit leh tanggapan kula klumpukke terus kula nggih munggah kaji. 2001 kula balik melih bareng Bupati Pemalang, bareng Kajari Jateng, bareng kalian Pak Bibit. Pak Bibit Waluya bareng GII melih, ONH plus melih ping pindho. Insyaallah 2004 niki mengke nggih badhe kula baleni mriko melih. Mongko bengi iki ra entuk apa-apa. Ora sida sokeh. Panitia ngebel Pak Kirun dugi saestu nggih. Kaji Ahmad ki beyuh bendina telepon. Kono nelpon nganggo HP ku mongko HP ki nampa ki ya mbayar e. Piye Kaji Ahmad ki aku ki ngono. Karuan nek Kaji Tuhanu tak jaluki tambelan dhuwite akeh aku. Hotelipun mengke dipun sediakaken wonten pundi Pak Kirun alah mboten sah repot-repot. Alhamdulillah kula niku nek ten Semarang pun dicepaki hotel kali Pak Gusali arep 2 tahun apa 3 tahun ten Citraland mriko kamar kula 717 dadi 717 niku kamar kula gratis.
Dadi sampean nek ngundang kula pun sungkan-sungkan goleke nggon turun pun enten dhewe. Milanipun nek panjenengan badhe ngundang kula pun mboten sasungkan-sungkan kondang larang. Alah. Nek kangge kepentingan masjid, kangge kepentingan jamaah monggo. Ning nek ndek gawe ya bodho mbayar. Kangge te ndagel ra bayari mencret kok ya. Alhamdulillah pados dulur. Nek ndagel ngoten mawon wong urip niku napa to? Sing penting dulure sing akeh, silaturahmi dikehi, aja medhotke paseduluran. Jaman ruwet ngeten iki, gaman sing paling ampuh namung syukur semindi wonten ngersanipun Allah, salate aja gutang, silaturahmine dipererat. Kunci sukses dalam kita untuk menuju habliman Allah mangke niku. Rasah dadi wong kagetan, listrik mundak kaget. Telepon mundak kaget, popo mundak kaget pun sampean barne mawon. Sing becik ketitik sing ngolo. Mongko sing becik iki durung ketitik sing ngolo ya durung ketara. Sing becik malah diolo-olo lah sing ngolo malah dibecik-becik. Serahne mawon kalian pangeran. Manusia hidup itu hanya menjalankan hidup, digelar dunia itu. Silahkan Anda mau berbuat apa, namun perbuatan Anda dicatat atau dihisap dalam akhirat nanti. Niki. Sampan syukur. Syukure piye ampre awake dhewe tetep eling cedak dengan kiai, cedak dengan ulama. Obate namung niku. Biar umat muslim dari kalangan muslim napa mawon. Monggo. Jangan jauh dengan ulama, jangan jauh dengan kiai, rapatkan barisan, datangi kiai, minta ridho kiai, minta pengayoman kiai, selamat fitunya wal akhirah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Iku ngeten iki golek dulur. Kula ndugi Semarang ngeten iki nek perkara golek tanggapan, halah wingi Citralen pinten yuta. Patra jasa berapa juta kirun kalau ke Semarang. Ngeten iki nawaitunya ngayom wonten kiai. Dadi golek dulur gak golek duit. Duit karo dulur tetep tak botne duit. Iya ta? Kok salah ta? Duit karo dulur tak botne Sampean guyu mesti mikir kirun sing dipikir mesti rupiah. Dolar, real, pulus, angpo, niku sampean pikir. Namun duit niku mboten wujud rupiah, tapi wujud semboyan. DUIT, doa, usaha, iman dan takwa, landasan hablum minanas untuk hablum minallah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niku dianggit nopo? Ben ayem matine, ben tentrem matrine, cedak ulama, cedak kiai. Dulur-dulur ingkang tansah dipun mulaken kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Kula niki seniman, pelawak. Riyen mboten terarah. Nganti saking ekstreme seniman itu digolongke wong sing ra ngerti ngibadah. Sing yaknah niku wau. Bareng kula ngertos dibarokahkan Allah jeneng iso kondang. Insya Allah barokah harta dan benda numpuk. Kula sadar ini mau kemana? Nek nganti kula diparingi asma utawi diparingi ketenaran sama Allah, kondang jeneng kirun dari Sabang sampai Papua sampai Hong Kong, Amerika tak datangi, Beijing ngundang saya, Brunei ngundang saya, Malaysia ngundang saya. Kalau saya nggak hati-hati, akhirnya semakin takut. Kemana ini mau tak